Rahim wal maqalatu rafi'atu an Abi Bakrin Siddiq radhiyallahu anhu. Az-zulumatu khamsun was-suruju laha khamsun. Ute makalah kang kaping papat iku an Abi Bakrin Siddiq sang Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu. Dawe az-zulumatu khamsun. Utai barang-barang sing mari peteng mari gelap iku khamsun ana 5. Minal asya'i sang boro-boro perkara. Kegelapan iku ana 5. Wasuruju te pira-pira penerangan to lampu bidamata ini klan domah loro as-suruju. Jam usirajin jame lafaz sirat. Utawi pira-pira lampu penerang laha maring dulumat ya khamsun ku 5. Minas sifat sing pira-pira sifat. Siji hubbud dunya iku zulmatun te seneng donya iku zulmatun iku mari peteng. Li anna hubbad dunya yuki sanumi ba ana apa hubbad dunya fi syubhati ing dalam pira-pira barang sing ora jelas subhat. Suma fil makruhati mongko nuli numibakno ning barang-barang sing makruh. Bar makruh suma fil muharramati mongko nuli numibakno ing barang-barang sing haram. Kala dawuh sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hubbud dunya ra'su kulli khati'atin. Utawi seneng dunya iku rasa kulit khoyati niku kepalane utawa punjere saben-saben kesalahan. Kesalahan apa wae mesti dimulai saka seneng dunya. Rawang riwayat nang hadis sapa Al-Baihaqi Imam Baihaqi Anil Hasan Al-Basri sang Hasan Basri. Kala dawuh sapa Al-Ghazali Imam Ghazali wa kama anna hubbalan kaya sak temene seneng dunya rasa kulit khotiatin. Dadi kepalane saben-saben kesalahan. Fabuhduha. Mongko te gedeng dunya rasa kulit hasanatin iku pangkal to kepalane saben-saben kaapian. Wasiraju tekang madangi laha maring donya to zulmatid dunya, petenge donya sing madangi apa at-taqwa iku takwa. Ikhtirazu te sejogo bitaatillahi lan taat Allah njogo an uqubati sanging siksane Allah. Ruwiyah den riwayat napa ana sak temene Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam niku ala dawuh sapa Nabi inna kalam tadasean. Inna kata temne sira lam tada ora ninggal sira seane perkara. Kowe ora ninggal sesuatu ittika Allahi krana wedine Allah taala illa ataka kecuali paring sapa wa ka ing sira khairan ing sing luwih apik minuti dimangsa. Kamu tidak meninggalkan maksiat sing cara zahir enak kecuali nanti diganti Allah sesuatu sing lebih enak luwih apik. Rawang riwayat nang hadis sapa Imam Ahmad wa Nasai lan Nasai. Wa dzambu te dosa zulmatun peteng. Wasiraju te sing menerangi utawa sing lampu, nglamponi lagu maring adzambi wa taubatu tobat. Ruya den riwayat napa ana sak temene Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam kala dawuh sapa Nabi innal abda satune kawula. Idza akhta analikane salah sapa abd khotiatan klan salah pisan. Nukitat mongko den capno. Fi qalbi ing dalam atine abd apa nuktatun apa cap utawa bekas ya bekas to cap ya sami sauda ingkang ireng. Ketika seseorang maksiat itu pasti terpatri ada hitam-hitam di hatinya. Faidha huwa mengkonalikanu te wong munaza'a iku mencabut sapa wong. Wastaghfara lan istighfar sapa man wa tabalan tobat sapa man. Sakula mengko dadi bersih apa kalbu atine man. Ning ngangge kos jenenge sakula mengko dadi bersih apa kalbu atine man. Wa in ada lamun bali sapa man sida mengko den tambah napa fi ing dalam nuktah apa fi ing dalam nuktah. Hatta ta'luwa sehingga dadi mayoritas sapa nuktah ala qalbihi ing dalem atine wong. Jadi ketika dia terus maksiat, maka bekas kehitaman itu menjadi mayoritas mendominasi hatinya. Nah, mendominasi bahwa iki ku arronu sing dikersano arron. Arronu iku manane napa ya? Iku anak manane nglindih. Maksudnya mriki arronu iku dadi napa? Tayang sing ndadekno enggak sensitif, enggak peka, enggak berfungsi lah. Ati sing mestinya dadi kaca benggala, dadi mir'ah itu enggak berfungsi kok ala dikang. Ndak karo kang nyebut ing lati sapa Allah wa taala kalla bal rona ala qulubihim ma kan yaksibun. Kalla tenan. Mesti tenan nek wong kafir kelakuane ngono. Ono semana nih kalla aja nglakoni barang sing elek. Wae kalla teng Quran niku kalih. Bal rona balik ngalahno ala kulubihim ngatasi atine wong akeh apa ma perkara kanu kang ana sapa wong akeh yaksibuna iku nglakoni sapa wong akeh. Rawang riwayat hadis sapa Imam Ahmad wa Tirmizi wa Ibnu Majah wa Nasa'i wa Ibnu Hibban wal Hakim.
Wal qabru te kang aran kuburan, kuburan ya zulmatun ku peteng. Wasiraju te lampu lagu maring kuburan iku la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Ruya den ruya ta ana sak temne kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam kala dawuh sapa Nabi inna wa sa'atana wa ta'ala harrama. Iku ngaramno sapa wa ta'ala lan nari ngatasen neraka apa ngaramno mangko la ilaha illallah. Yap tagi kang golek sapa man biya lan la ilaha illallah wajah wa ing ridane Allah. Rawa ingat riwayat yang hadis sapa Al-Bukhari wa Muslimun. Wa ruya annahu qala man qala la ilaha illallah mukhlishan dakhala al-jannah. Nanti sapane wong kala ngucap sapa man la ilaha illallah mukhlishan hal ikhlas. Oleh nglafadzno pancen ikhlas dakhala mongko manjing sapa man al-jannah ing swarga. Qalu ya Rasulullah fama ikhlasuha. Fama mongko iku te apa ikhlasuha ing ikhlasno la ilaha illallah qol. Dawuh sapa Nabi antah juzakum. Ing yen to menghalangi apa la ilaha illallah antah juzah. Yen to menghalangi apa la ilaha illallah kum ing sira kabeh ngalang-alangi angkul lima saing saben-saben perkara harama kang ngarepno sapa Allah wa alaikum ngatasi sira kabeh. Jadi maknane ikhlas itu la ilaha illallah itu telah sukses menghambat kamu dari semua yang diharamkan Allah. Maknane dadi pengekang sangka maksiat. Nek sing ngafatno ngono berarti ikhlas. Rawahu ngatan hadis sebal khotimah khotimah. Ila dindawuna pengene sabat wasya uti pitu pira-pira perkara tunawiru iku iso madangi apa sabat asya al kubur ing kuburan. Ada 7 hal sing dadekno kuburan iku padang awaluha al ikhlas fil ibadah. Uti kawitane sapa iku al ikhlas fil ibadah ing dalam ibadah wasani kubirul walidain ngapi wong tuwa loro. Wasalis silaturahim wa roba iku Allah yudia. Yen to ora nyanyano sapa wong umrohu ing umure wong fil maksiat ing dalem maksiat. Wal khamis wa Allah ya tabi ento ora ana sapa wong hawa ing hawa nafsune man. Wasa disute kang kaping 6 iku ayat cita ento tenanan sapa man fit taat ing dalem taat. Wasabe iku ayub sira. Yen to ngekenge kono sapa man dikrawuh eling Allah. Wal akhiratu ta akhirat zulmatun ya peteng. Aili kasratil ahwali korona ke prahara. Wasira jute sing madangi lah maring akhirat utawa zulmatil akhirat wal amali sholihu ngamal saleh. Ruya dan riwayat nopo ana saat temen kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam kala dawuh sapa Nabi. Inna wa saat temen wa yuhibbu seneng sapa wa taala ayu khoda. Enjen to den lakoni apa biru khosi kelawan rukhsah pangeran. Ayu khoda enjen to den lakoni apa biru khosi kelawan kemurahan-kemurahane pangeran. Kama yuhibbu kaya oleh seneng sapa wa taala ayu khoda ento den lakoni apa bi azaimihi kelawan ketentuan pokok-pokoke pangeran utawa kewajiban-kewajibane pangeran. Inna wa sa'atana wa ta'ala ba'atha ngutus sapa wa ta'ala ning sun bil hanifiyah iklan agama sing hanifiyah. Sing condong, maknanya condong menghindari barang batil menuju barang hak. Wa hanifiyah itu selalu berkecenderungan benar itu jenis hanifah. Asam hati kang gampang. Rupane dini Ibrahim agamane Nabi Ibrahim. Orang yang hati sewalas Ibnu Asakir. Waruya lan tinwat napa ana sa'atana kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam kala dawuh sapa Nabi addu al azaima. Adu nglakoni ya sira kabeh al-azaima ing barang-barang sing pokok, sing wajib. Waqbalu lan nampa sira kabeh ar-rukhsata ing kemurahane pangeran. Nah, sing ora wajib ya kadang-kadang tinggal. Aja lakoni terus. Wada'u lan ninggalno sira kabeh anasa ing manusa. Manusa umbarno. Fakot kufi itu mongko teman-teman dan cukupi sira kabeh hum anas rawul khatib. Ruya riwayat Nabi sallallahu alaihi wasallam kala dawuh sapa Nabi malam yakbal rukhsata Allah. Mante sapane wong lam yakbal ora nampa sapa man rukhsata Allah ing rukhsah Allah. Orang yang tidak menerima rukhsahnya Allah Ta'ala. Jadi orang wajib-wajib dilakoni terus kadang-kadang mergo dadi identitas isin ninggal. Kalau orang biasa puasa Senin Kamis sangat terkenal puasa Senin Kamis sampai muka napa isin. Iku dosane kok gunung Arafah. Hadis iki apa lho gue puasa Senin Kamis. Jadi ala kenapa ora puasa Senin Kamis nampa rukhsah pengenan niku ora nampa jeneng gak nglakoni. Karena mengkono iku ali ngatasi mamlal ismi yang disapa mislu jibali Arafah iku kaya gunung Arafah. Jadi pangeran yo aneh, aneh sing apik to. Jadi misale ana wong maca Quran kok yakin ra di sepuro iku dianggap ngenyek Quran. Wong wukuf ning Arafah kok nyangka dosane ra di sepuro dianggap ngenyek pangeran. Mane ana wong wali iku mergo ndablek. Dene wong ndablek ra wali iku goblok-gobloke wong. Jadi ke daftar wali lewat jalur napa? Debleng. Tapi potongannya ya tetap wali, macamnya serabakan. Jadi wali ini gampang. Jadi kok ada jadi wali itu sebejane wong. Enggak tak terang no. Caranya jadi wali, sing gampang-gampang. Nah,
Mau bar Ramadan tak deloke wis masuk ta urung. Nah ora tak sidang nongko. Ya dadi kan ora dadi wali usul ning pengadilan kudu dimenangno no. Rawahu ngrawang hati sapa Imam Ahmad. Wasiratu te syarat iku dumatun. Wasiratu tawi siratal mustaqim dumatun peteng. Wasiratu te dalan lagu maring sirat wal yakinu yakin. Wa te kang yakin tahqiqu tasdiki ku benerno barang sing tasdik. Tahqiqu tasdiki. Ikut tahqiq dalam benerno. Maksudnya kamu punya otoritas pemikiran yang akurat. Kanggo benerno bil ghaibi lan barang ghaib. Niki sing dadi ibadah kula nganti ketemu pangeran. Tahqiqu tasdiki ku duwe akurasi benerno. Bil ghaibi lan barang ghaib. Carane bi izalati kulli ghaibin kelawan ngilangno saben-saben sing dadekno kemamangan. Bi izalati kulli ghaibin kelawan ngilangno saben-saben barang sing dadekno kemamangan. Pun kula baleni nggih saking awal wal maqalatur rabi'ah kula terangno ya. An-Nabi Bakrin Siddiq radhiyallahu anhu dawe az-zulumatu khamsun. Dawe Abu Bakar kegelapan itu ada 5. Mergo Abu Bakar wong saleh, nek kegelapan yo luwih akeh. Dadi ora pati apal nek jumlahe akeh ora pati apal. Roe muk piro? 5. Zaman akhir ora trimo 5 ribuan napa? Ribuan. Nomor 1 hubud dunya. Seneng dunya. Senang dunia macam-macam, senang pangkat, senang apa saja yang tidak mengantarkan ke akhirat. Itu darani apa? Dunia. Atau apa saja yang murahan, itu darani dunia. Kalau terang definisi dunia. Dunia kata dana ya dunu-dunuan. Ono sing ulama nasrib sangka dani'ah. Dani'ah terus ditakhfif hamzah jadi dani'ah. Dani'ah terus ditakhfif hamzah jadi ya daniyah. Daniyah terus ngikuti wajan fula jadi dunya. Dan barang sing hina itu jenenge apa? Dunya. Atau barang sing dekat itu jenenge dunya. Kemanane dunya wis saiki. Dana iku maknane dekat. Akhirat nanti. Serungokno wae kok kowe suwe paham. Sehingga sesuatu yang tidak murahan kayak sujud, kayak sedekah, kayak ngaji itu randunya. Ini kesaksian akhirat. Sehingga ketika Ibnu Khaldun itu Allah itu ngeritik dunia ya yang perlu dikritik. Bahkan kadang akhirat pun dikritik pangeran. Swarga pun kadang dikritik pangeran. Nak waya perlu dikritik. Karena ada konteksnya. Ada apa? Konteksnya. Misalnya begini. Saya punya kitab namanya Khilyatul Auliya atau Baqatul Asfiya. Saya sampai sekarang belajar kitab itu terus. Ini sekitar 14 jilid. Ini kitab Induan Ikhya. Saya berkali-kali ngomong di mana-mana. Imam Ghazali dalam hal mana Kibul Akhyar, sejarah orang-orang pilihan itu nginduk kitab nama Khilyatul Auliya itu 14 jilid. Dalam ilmu tasawuf beliau nginduk kitab jenis Qutil Qulub. Ini karangan Abu Thalib Al-Makki. Dalam fikih tentu beliau nginduk gurunya Imam Haromen. Dan memang kitab itu harus nginduk. Kalau tidak namanya mukhtarik, bikin-bikin. Memang syaratnya ulama harus muttabi. Dia hanya pengikut, tidak boleh kreasi. Kalau kreasi namanya bid'ah, no? Bid'ah. Kalau terang, no. Di situ ada cerita ada seorang sufi bodoh, ngritik dunia tak ngamal. Dunia wis ora ono benere, dunia ku nggon batang, pokoke dunia ku jifah batang. Sing berebut batang ya siap-siap rebutan mbek asu, pokoke ngomong wis tok ndi-ndi. Sayyidina Umar itu agak tersinggung dengan makalahnya orang sufi yang bodoh ini. Ya, rata-rata orang sufi memang bodoh. Kecuali gelem ngaji fikih. Setelah ngomong ngalor ngidul dunia ku swelek terus dene biasa lah wong sufi terus milih dhewean terus orang lakoni popo, ngerti-ngerti lesu, mangan wae lesu. Orang sufi kan gitu. Singkat cerita terus Umar agak marah tapi beliau masih bisa mengendalikan diri terus kata beliau, "Sal sayyidah." Sal hada sayyid. Kamu tanya hada sayyid, maksudnya sayyid dalam bahasa dulu itu ya orang terhormat. Dalam bahasa zaman era itu maknanya sayyid itu masih apa? Sadat maksudnya bukan Habib, bukan. Kalau dalam bahasa Arab dulu itu memang kalau Habib itu ya Nabi, kalau Sayyid, Sadat itu Sufia itu belum pasti maknanya apa? Habib ya, tokoh-tokoh yang diikuti dalam apa? Makalahnya, dalam apa? Makalahnya. Terus kata Ubay bin Ka'ab, dan ini menurut saya benar sekali, dan kamu harus mengikuti Ubay bin Ka'ab. Dia adalah termasuk 6 sahabat yang dipuji Nabi min ahlil Quran, apa? Yang dipuji Nabi min ahlil apa? Quran. Kata Ubay bin Ka'ab,
Lalu Anda masuk surga karena apa? Lalu Anda masuk neraka karena apa? Lalu Anda dapat ridho Allah karena apa? Kamu itu bisa masuk surga, lihat karena kenangan di rumah ini, maksudnya karena dunia ini. Karena sujud kamu, karena kebaikan kamu. Itu di mana? Allah mereferensi amal kamu ya di dunia ini. Kamu masuk surga karena sujud kamu di dunia ini. Nanti masuk neraka karena keangkuhan kamu di dunia ini. Fahadi dunia mi'yar. Dunia ini adalah takaran. Semua referensi Tuhan tentang akhirat itu merujuk kelakuan kita Pak, di dunia. Sehingga kalau kamu masuk surga selamanya lama, itu ya karena kebaikan kamu di dunia. Maka jangan kritik dunia ini. Karena dunia itu mahalu sujudika, mahalu ruku'ika, mahalu pokoknya dia marah-marah. Sehingga semenjak itu kata Ibnu Khaldun orang tahu dunia yang dikritik adalah dari madatul kalimah dani'ah. Suatu yang murahan. Apa? Yang murahan. Sehingga kalau misalnya orientasinya itu kebesaran li'ilai kalimatillah, maka itu tidak termasuk dunia. Dan yang suasananya akhirat tapi motifnya adalah kasal, kemalasan, itu yang benar-benar dunia. Makanya Imam Syafi'i sering kritik tasawuf itu sampai usisati tasawuf alal kasal. Ilmu tasawuf itu basisnya itu karena pemalas. Karena tadi misalnya begini, ini contoh paling gampang. Zaid itu di daerah pinggiran. Di daerah pinggiran di mana Islam itu minoritas. Terus dia ingin kaya raya supaya bisa bikin masjid atau bikin komunitas Islam. Atau dia ingin jabat jadi lurah supaya nggak ada pelarangan orang sholat karena dia yang punya otoritas bikin aturan. Atau kalau mungkin skup lebih besar, dia ingin jadi bupati supaya daerah situ familiar dengan Islam karena pejabatnya Muslim. Itu tidak dunia karena semua orientasinya untuk mengawal sujud, mengawal kebenaran. Tapi kalau kamu di daerah pinggiran, kemudian milih DWA, kabeh kersane pangeran, sidi-sidi kersane pangeran, terus kamu meninggalkan aktivitas dakwah. Itu yang dunia, karena motivasi kamu adalah al-kasal, males dari mewarnai buminya Allah ini dengan sujud. Ini yang banyak orang sufi salah paham. Makanya orang sufi harus ngaji fikih. Bendekne roh, dielingno wong alim, wong fikih nak kitmanul ilmi ku haram. Kitmanul ilmi haram. Menyimpan ilmu itu haram. Tidak memberi kontribusi dalam proses orang sujud adalah haram. Tidak memberi pencerahan pada umatnya Nabi adalah haram. Menikmati keasikan yang pangeran dewi adalah haram. Dia harus diingatkan gitu terus. Kalau enggak, itu bahaya bagi agama ini. Makanya dulu itu enggak ada orang sufi yang enggak ngaji ulama fikih. Sekarang kebalikan, malah wong sufi darani fikih mau kulit dene wis tok hakikat, sembrono. Oh tak tobat tenan ketemu aku. Itu bahaya, paham seperti itu tuh bahaya. Karena sekarang itu sufi itu jadi identitas kesalehan. Jadi yang rumah kome sufi koyo-koyo sak dhuwure ahli napa? Fikih. Itu bahaya. Karena tadi sufi itu akan ngeritik dunia sepedas-pedasnya. Kemudian ujung-ujungnya meninggalkan dunia, kemudian happy-happy asik pangeran dewean dan membiarkan umatnya Nabi ini berserakan kemana-mana, tidak terlibat sama sekali, tidak memberi kontribusi sama sekali. Cara bahasa gampangane orang gelem amar ma'ruf, gak gelem nahi mungkar. Tapi bahasa amar ma'ruf nahi mungkar kan saiki dadi gerakan ekstrem. Makanya ora tak bahasa amar tidak peduli, tidak mulang. Mergo saiki bahasa saiki repot terus.